aku. Lho, gunamu nganggo jarik kabeh, gunaku nek sing nganggo rok. Tapi nggonku kan nek sing lanang. Wedok ngono lho, Pak. Oh, anak kuwi. Apa anak wedok uyuh kok ngadeg. Masa lanang dadal sepil. Dadal nggonmu. Oke, persiapan ayo. Kene sampai direwangi ngadeg bareng. Yo. Kari manis, gurih manis rambyani. Udah masalah, lanang. Nyapa, masa bisa? Lanang. Kowe rong-rong, piye? Goyangane sindene Puspita Larana. Ya. Iki goyang luar biasa. Piye goyangane? Pak. Urung wayahe bareng lah kok wis lagi goyang gak muni, iki goyang muni otok-otok. Pak maduane dolanan. Ya tak mayor, ganti mayor. Oke, yang sini persiapan, Bang. Persiapan menghadapi musuh. Oke ya. Oke, mau ngajak gimana kamu? Loh, disetel sapa sing menang. Oleh menang oleh hadiah kok ngene Pak Kamari. Hadiah ya apa, Pak? Bongo. Ayo kita battle. Oke, deal. Grupmu karo grupku menang sapa, deal? Oke, deal. Kita battle ya. Battle. Lah iki yo tak gawe. Oke, siap sih. Delengan. Oke. Rodo alon. Yo. Yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol digeyol-geyol, pinggulnya digeyol-geyol enak. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari tawari. Kita lihat dulu digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Ngono ya. Aja nganti kalah, grupku aja nganti kalah. Madep dong. Yo. Yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol digeyol-geyol, pinggulnya digeyol-geyol asik. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut. Iso gue. Gue namu lo, grupmu malah kurang fase grupku. Pokoknya engko nak grupku nak ndang mundur, nak ndut maju ya. Oke. Ayo, madep rono. Ayo. Sing lanang tanam sepatu. Lah, lanange yo melu no. Lanange yo melu. Kene madep. Ting. Ayo, jejer. Sing lanang arep. Ayo. Wis tok, tak kancani aku. Wah, pok salahe sapa melok mau? Tangane ning kene sik. Tangane ning samping. Asik. Iki iso ngresapi banget to iki. Pak suwira kanggo. Iya, Pak. Maju, mundur. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Asik pakai berasik dudut oke. Maju dudut oke. Santai. Ini lagi pemanasan. Kena kalah karo nggonku kok. Mundur asik. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol dikiyal pinggulnya dikiyal enak. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta.
penari janger yang bikin heboh heboh suasana gembira siapa dangdut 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 oke apik grup luar biasa tepuk tangannya mana untuk sinden-sinden berdua bisa duduk kamu bisa duduk nak sinden karo sinden rene apa-apa nih lah piye to yogone rene ayo yoga kudune siap ayo aja guyu kancane ngene ayo rene iki kan campur sarine bose to ya ati-ati yogone sing sarungan ora apa-apa sarungan ora apa-apa jangan guyu kancane bener iki dene bose dhewe nyambut gawe guyu sing turu digugah ayo langsung ning gene bose dhewe kudune semangat ayo Mas Percil kirang setunggal niki sesepuhe Pak Suyat jalan celuk ayo Mbak Suyat endi Mbak Suyat iki ilang Mbak Suyat ayo baris baris apaan kancane joget guyu ayo baris rene iki direwangi ngene iki lho kok oleh piro wis ora oleh piro ngene-ngene kok Pak iki sing sarungan dhek ngarep ayo Pak Cil dalam iki ning acara apa mantenane Mbak Mega karo Mas iki kok Mas Hamzah apa enek acara sunatan masal to Pak ono iki siji coba oke pira sepiro Mas nadanya Mas bro nadanya ayo maju siap gerak ayo pas garis siap gerak coba luruskan barisan siap gerak istilah tepat gerak Allah Pak Kamari pari iki lho Bang Mok Mas hati ini Mas saya maksudnya istirahat di tempat gerak tegak gerak gitu loh istirahat di tempat itu tangannya dibondo di belakang loh ya siapa ini melawe sik orang ini anaknya juragane tak kira lah melorene bisa gawani aku nek no siap gerak istirahat di tempat gerak tegak gerak oke dari sana namanya siapa harus tegas seperti kamu nama siapa Selidem asli dari mana asli Jawa Tengah oke siap seperti itu ya oke ya Pak itu Pak rambutnya kok tukul ngisor oh alah jandul kunci toh jangkrik kaget aku Pak lah kok nganti tekan jopo berarti kok sampai nyurungut maksudnya tukulnya tekan dhuwur kok nanti yang sebelah kiri kanan sendiri nama siapa tadi siapa Dani sing tegas bro dadi yoga dadi pajak nama siapa Dani asli dari mana Dani Malang apa piye gitu ayo yang sana nama siapa tadi asli dari mana Jabung kowe lak guyu bos sabar bos pokoknya tak tekoki guyu tak antem sepatu bos sabar iki tenan wong pusat bos bose dhewe ora apa-apa nama siapa tadi Dani asli dari Jabung pegang apa kamu di sini saran oke ucapkan apa untuk Mas Manten sama Mbak Manten selamat menempuh hidup baru ya wes oke kamu udah nikah apa belum Dan apa sih kamu udah nikah apa belum semoga cepet ya amin oke amin nama siapa siapa gitu kita budek masa karo jenenge dhewe lali ya Pak Gambi asli dari mana adiknya Pak Ri Mari wani ora we oh ya oke lanjut aman timbangane ditekoki duwe awake dhewe dikekne ora bosok lah iya adik sing aman lek aman iki aja ngaku nek adine lek Rineh lho si Toto lho ya si Toto adine yang ketiga nama siapa Eka iya asli dari Jabung pegang apa ini Gong suaranya gong gimana oh iya berarti ngerti berarti gongnya nek ngombake ucapan apa untuk Mas Manten dan Mbak Manten selamat menikah Pak Suwiti eram ta Pak jangkrik kakak iki ngomong aja oke gak apa-apa kene urung lho Pak mau wis ben adek dhewe wis ben gak nyekel apa yo jelas contoh lho kowe adek Pak Ri lho iso sarungan iki lho
Nah yo iki ning gene ponakane dhewe. Ya, nama siapa yang keempat? Mon kok aja ngocak Jembeng ngocak Madura bae. Isa ora? Iki basa ndi? Ayo. Isa basa iki ora? Bantah bisa sekali-sekali seperti itu. Aku ngocak dari mama kamu juga nama ya. Mana sahabat ini badai. Ngomong apa? Mbos ngawur aku pokoknya. Lah aku ora ngerti blas. Bahasa mana itu tuh? Madura. Madura. Iso to awakmu? Ben bisa sekali-sekali ben. Pelak. Dena. Dena. Danga. Kowe iki kode ini kok dangak piye? Nama siapa? Bri, anu, Kakak. Kok Bri? Iki Madura tujuh Bali. Aku masuk ke Bali. Nama siapa Kakak? Ngeki. Syukur. Cor-lancoran bengter blater anak Semalang. Ada 2 telok mek setong sempang sempong ya. Ngomong apa, Pak? Sembuh lah pokoknya guyu. Aku lah ngerti. Masa pokoknya guyu. Emak setong 2 telok. Kowe ora siji ora telu ya omong aku. Siapa namanya? Mananya? Selor. Kaya Tung tak tung. Pajake nanti. Lali aku pajake ning kene. Ora pokoke lak tung tak tung masalah gak pajake ning kono. Berarti pajake nggae lambe. Oh iya. Oke, ayo. Oke, pajake kudune nggo lambe. Nggae lambe ya. Nap ben manyana siapa? Ben namanya siapa? Namanya siapa? Mek pas gupek kok pengen ya. Mek pas kok ngocak tang nyamar ya Selor. Selor. Oh, Tung tak tong. Iki lho wis. Hei, kene. Ayo. Nabok kabeh. Lah yo. Ayo. Namanya siapa? Nama siapa? Nama siapa? Tuh. Selor. Mek pas tak ngeding dia. Enggak mudeng awakmu iku. Ngading kok. Ngeding apa to? Aduh sing jeding lho anting. Basa niki ne betul kok ngawur. Garo, aku mbok sumpah, suwer garo aku. Ngono kuwi yo takono apa malu bertanya sesat di jalan. Ngeding itu apa ngono kuwi? Ngeding apa ya? Men mon reng Madura ngocak ngeding reng Jembeng ngocak krungu. Oh krungu. Krungu. Ngeding, mbak ngeding. Namun kok ngocak mek kakek tanya terus. Mbak ngeding. Omong ngono jak omong terus. Ngeding, mbak. Lah. Apa dia? Jak omong. Ayo. Mon pas kok ngocak tang nyama. Iya. Reng Jembeng ngocak jenengku. Iya. Tang nyamar ya Selor. Iya. Jek tanya boleh kakek. Iya. Ngerti kakek? Aku ora ngerti tenan no. Iki jenenge Selor. Kaya lakan lodrok kae. Selor. Untuk manten Mas manten ucapan Madura Selor. Doane. Ucapan untuk teman-teman berdua versi Madura. Nyapa pindah rono. Mon reng laki temu reng bini jek sampai sapisan mek setong sampai mati ya. Amin. Ngomong apa to Pak kok mbok amin iki? Alah pokoke dua wae. Pokoke siji kanggo selawase. Pokoke buru-buru. Sepisen. Ah, ngono lho wis ya. Ngono ya? Oh. Selor. Oh, berarti Makasih beneran. Selor. Yang kelima namanya siapa? Sarul asli saking pundi? Jabung. Pegang apa? Bonang. Suarane bonang pripun? Ses. Orang ngono kawet sore mau kok suarane ses. Ses jengkolmu. Bonang kok ses. Apa gitu? Untuk manten. Apa? Doane. Ucapan. Mas manten, Mbak manten. Selamat menempuh itu baru. Oke. Padha karo kene iki mau. Gak apa-apa. Yuk. Iki. Jadi sapa le? Jadi sapa? Durung kok wis malah mutah-mutah kuwi lho. Kabeh mutah. Jadi sapa? Imam. Aduh. Salate ning mburi dhewe. Positif. Mesti nih salat ning ngarep pol. Imam asli Jabung. Nyekel apa? Ponang Barung. Oh ya oke. Manten, Mas manten, Mbak manten ucapan apa? Semoga sakinah marwadah warahmah. Waromah. Romlah bakul rawon. Sakit romlah diengkulmu. Oke, terima kasih. Sebelahnya. Aduh rek, lha iki wis aku apal. Jeneng asli saka ngendi? Kowe mau teko kene jam piro? Kok agak mencak? Alah wis enek kuwi. Teko kene jam piro?
Dugi ngriki kula jam 3 Cak. Yen mangoten Inggih Cak. mbok bilih wonten lepat kula sak rencang Inggih. kula ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan. Menawi mekaten kados pundi Gusti? Mboten napa-napa. Keselor. Aku nyeluk selor enek medurane. Ucapan apa Kakak? Ucapan untuk mantannya? Iya. Iya. Anaknya banyak. Amin. Amin. Ya, ngono lah. Oh saya Raya iku ngek. Cak dek kene ono ngek. Dek kene ono ngek ganti. Enek. Sing sarungan iku ngek. Oh jenenge ngek. Oh iya. Anake oke. Oke. 2 aja cukup. 2 cukup. Siap, lanang dan Oke. laki-laki. Oke, oke. Perempuan dan laki-laki. Oke. Sebelah. Coba monggo Cak. Namanya siapa? Jenengmu sapa, Mas? Jenengmu sapa? Mata bu bicara. Ditoke. Ya takon ono sing Lho kok takon dhewe tak takoni kakek-kakek kowe. Ya takon ono Ngono ya, Pak. seduluran niku nyambung Ya seduluran. takon dhewe to. Anu ngapunten namanya siapa? Koni. Oh Koni. Lu tak Namanya- takoni ya iso ngono lho. Untuk Mas mantan, Mbak mantan apa Mas? Mbok pilih wonten apa Mas? Mas? Semoga Allah. Masalahnya awakmu nek ngomong kuwi kurang cetha, kurang jelas. A yo A, I yo I, U yo U, O O. Lah piye? Mas, namanya siapa? Mas, namanya siapa? Kurang A. A kuwi mangap A. Mas. Namanya Mas. Mas. Nama. S S kuwi S. Matamu. Wong enek wong ngomong kon ngomong. Untuk Mas mantan, Mbak mantan, Anu ucapannya ucapan. dari Mas Joni. Nih, kena tak cewok. Bisa aku. Bisa, Bisa bisa. aku wis, bisa no. Oh, ape nyanyi. Oke, siap. Oh iya. Iya. Ape ne? Nadane yang lain bisa duduk ya. Oh, yang lain bisa duduk. Yang lain. Lah tak omongi, mau kata apa nih Mas mantan? Gono kowe ngomong sakinah mawaddah malah selesai. Selane kowe ngomong, lah kok ngomong bisi aku. Mas kula nyanyi mawon. Oke. Ya. Anu, lagune napa, Mas? Selendang biru Sing sing ono ning aku wis demik dhewe. Aku wis demik. tepuk tangannya mana untuk Yogo luar biasa. Anak Terima buahnya kasih Pak Mas ya. Mas manten sama Mbak manten ini di rumahnya Pak Kamari. Pak Kamari juga. Alhamdulillah Mas selendem bengi iki awake menghibur keluarga besar dari Pak Kamari. Kamari sekeluarga. Sekeluarga. Ya. Pak Kamari masa kaya ngene iki ape duwe gawe saulan ping 12 kelaksan Mas. Lah kok iso kelaksan Kabeh weke dhewe ora newo. Oh iya modale dhewe ya. Panggung weke dhewe. dhewe. Musik weke dhewe. Bersari Gamelan weke dhewe, son weke dhewe. Aku ape ning unggahne rego empe ra iso aku. Lah kok iso ra iso kuwi lho. Lah piye mau wis roh regaku kowe. Kok wis pengalaman to. Batenku ning ndi wilayah kene kok tetep sakmene ae tak delok sing opo kau layak kasun aku yo ngono. Oleh ri tadi Pak. Ri jebule. Pak Kamari didongakne sehat terus. Ya, amin. Ibu juga seperti itu. Sehat walafiat, bermanfaat, barokah. Amin. Amin. Mas manten sama Mbak manten kita doakan menjadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah, dipun momongi Dipun niku karuniai momongan yang soleh dan soleha. Amin. Karena apa? Menurut sampean resep nikah itu seperti apa? resep nikah itu yang penting selalu bahagia kedepannya bersama keluarga. Mbak Mega Mendung. Mbak Mega Mendung dadi daringan. Loh, Mbak siapa toh? Mbak awakmu yo ngomong Mega Mendung aku yo melu ya. Mbak Mega Pramesti Priyanti. Ya. Dadi wong wedok ya wong wedok sing tenanan. Contoh. Aja wong wedokan kaya kae. Wong wedokan kae. Kuwi wedok iblis. Kowe wong wedok sing tenanan. Pokoke nganten loro kuwi sing penting duwe prinsip kaya aku. Prinsipnya gimana Sing Kakak? penting manten nak wis omah-omah kuwi kudune iso dadi watu, gragal, kerikil, pasir. Nah, aku didadekne jadi dicor ning mbokmu kok rumah. Nyapa kok iso dicor Gragal apa? watu, gragal, kerikil, pasir. Manten kudu harus punya pegangan seperti itu. Heeh, manten kudu iso dadi watu. Watu kuat ngatur wektu. Iso mbagi wektune kanggo keluargane, kanggo awake dhewe, kanggo bojone, kanggo dulur-dulure, kanggo
lagu tangga-tanggane. Iya. Kuwi nak watu, sing kaping loro gragal. Gragal ki Kudune sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Oh. Dadi kudune grapyak karo sopae, karo tangga, karo dulur, karo keluargane. Petuk sopae yo mesem sumeh. Iya. Petuk tanggane guyu. Engko petuk dulure guyu, petuk kancane Terus guyu. guyune terus le. Heeh. Kowe nek 3 wulan paling celuk Pak Purnomo pedhot ya le. Lah kok guyu terus ora pedhot. Grapyak kuwi lho, silaturahmi aja sampe gagal. Iya. Kuwi gagal terus krikil. Krikil aja sampai keri ningkatnya skill. Dari skill harus diasah terus untuk menuju masa depan yang lebih cerah. Sinau setiap hari. Krikil terus pasir kudu iso ngepasno apa sing ditaksir. Kepinginane apa harus menyesuaikan dengan kantong atau tabungan. Aja dipaksa. Aku saiki Soale saiki akeh wong wedok sing maksa. kok iso? Akeh. Dadi kudune Wong pasir. wedok lho saiki wis ora kaya mbiyen. Ora kaya mbiyen. Wong wedok mbiyen ki mesti seneng ning pasar. Heeh. Wong wedok mbiyen ki seneng dolan, tuku Iya. emas. Saiki lho wong wedok ning omah tok paling Shopee bendino. Paling ya Loh, itu kan jenenge memanfaatkan teknologi ta, Pak. aku stres ale. Mesti bojomu dhewe kuwi. Lah kuwi sing anu aplikasi anyar kuwi. Lah dalah kuwi. Lazada. Oh, ladalah kuwi. Lah dalah tekon neh bojoku tuku neh aku ya. Iya. Kowe nglakoni apa ora? Nglakoni. Lah iya to, kowe nglakoni to ngono. Nah, bisa dibayar cat. Apa? Cat Cot apa to kuwi? sing bayar di tempat kuwi lho. Cek. COD so cot iki lho. Ayo diwaca kan cat dik. Berarti kowe yang nglakoni. Nglakoni. Lah ngomongi manten anyar ki wi percuma. Lah nyapa? Sing diomongi manten sing lawas-lawas. Oh, Kowe rabi wis Apa? bilang tahun. aku suwi lho, Pak. Piro? 14. Umurmu lho piro 14 tahun. Umurku ya lagian likuran lho, Pak. Lho kok 14 tahun mosok kowe Sing ngomong 14 tahun sapa? 14 apa? Wulan. Setahun punjul rong sasi. Lah 14 wulan anakmu apa-apa? Lho, ora apa-apa. Loro. Ora apa-apa. Ora masalah ya? Ora masalah. Lah cara aku, kowe ngurusi wong wedok carane kudune piye? Ngurusi wong wedok diseneng-senengne sak njaluke apa dituruti ben bahagia hatinya, membangun rumah tangga juga lebih bahagia. Umpamane Cocok, wong- Bu. Berarti wong wedok njaluk apa kudu? dituruti, njaluk apa ditukokne, njaluk apa diusahakne. Lah ora duwe. Nak ora duwe utang. Wong lanang tanggung jawab, Pak, Bro. Mas, Hmm. saiki umurmu piro? Umurku piro ya? Aku lali, Pak. Lho umurmu dhewe Kira-kira piro lah wis. Lha umurmu piro selawe? Ah. Ya Punjul sithik lah. 26. Punjul sithik. 17. Lah ngono pase sak ngono kuwi. Ya Aja sini dinyang. lah, aku ora ngenyang umurmu Iya. 17 lah kowe bendina ngono kuwi karo bojomu. Piye? Kuatmu paling 17,5 bosok kowe Mas. Lah kok sampe 3,5 bosok kuwi lho. Lah kowe dhuwit ki wetenge lho dikene bojomu njaluk apa dikek-keki terus. Nyenengne. Wong iki ndelok golek bojo ki sing daringane ora bocor. Lah carane Contone piye? kaya iki. Heeh. Ki sing klambi abang ki. Klambi abang. Mbok sawang ki apik apa ora? Apik, Pak. Daringane bocor apa ora? Ora mending kok. Iki jaringane bocor. Lho. Lah kok iso? Ora iso nyimpen duit. Lah kok iso bocor kuwi ora iso. Teko bathuke ketara. Titenane. Titenane nuwun sewu teko kencete ketok. Pencete yo kena. Lho. Hah? Kencete lincip. Lincip. Wong lak wedok kencete lincip wani karo wong lanang ta. Apa iya ta? Alah ora percaya. Lincip nerincing ngono kae. Lincip mlaku encit. Lah. Wani karo wong Kuwi lanang. wani karo wong lanang. Berarti saya lincip kencete, saya wani karo wong lanang. Ning lak kencete ki rada gedhi. rada gedhi mbembeng. Bembeng ngono kae aja Nah. dirabi. Lho, nyapa? Tas babaran kuwi wong kuwi. Lah kudune sing piye neh? Sing enek blentong-blentong ireng. Oh, pokoke sing ngono blentong-blentong ireng, Nah. ana kriwik-kriwike sithik ngono. Kuwi kencing manis. Kuwi amputasi. Ojo angel leramu. Angel golek wong wedok iki angel masamu. Kowe lah golek wong wedok delok tok kapane. Delok teko wulune. Wulune, wulu alis. Nyapa? Wulu alis ngono kuwi sing rada kandel. Kuwi wong wedok sing setia. Masa? Setia karo wong lanang tenan kuwi wis riset membuktikan. Terus Wulu alis, wulu bringos tipis-tipis ngono kae kuwi biasane wonge setia. Tapi nak golek wong wedok sing wulune tangan rada enek akeh ngono kae. Kuwi biasane sing diarani tapak doro utawa tapak tangan. Masak sak masak mesti enak. Kuwi tinggalane mbahku biyen lho. Nak golek wong wedok ngono le. Tapi aja pisan-pisan golek wong wedok sing wulu sikile ketel. oh kuwi berarti. Oh iya berarti lah keterbanci. Coba kowe berarti lah iso kowe kan suaramu penak jajal ya. Oke. Mak kan nyembang wong loro. Kowe Oke. nyembang dhewe ya. Oke. Nadane Mas. Kamu suruh nyanyi apa? Nadanya pakai mayor E. Saiki wis dadi jenderal Pak Mayor. Ya ora iki lho nadane.
Wopok di sisiku hati rasa sahdu satu hari tak berhati itu gue rumah sakit. Oh ya kacane nyanyi kan. Lah aku kan sibuk teknik India toh. Mesti nak sing lanang nyanyi sing wedok ya. Oh berarti Saiba apa ya? Saiba nadane. Dadak gue rata-rata. Saiba. Oke, aku dadi wedok ya. Ya. Seberapa? Oh Saiba. Oh Saiba. Oh Saiba. Saiba. Malah kayak wong kecepet le. Lah awakmu yo gregelmu ngono. Nadane ya. Oke. Nadane sebegitu. Oh sayangku, Oh kok Indonesia nih. oh sayangku, oh sayangku, Gregel. ku cinta. Lagu Indosiar itu. Apa? Lagu Indonesia. Lagu Indosiar. Iya. Sing apa kuwi? Sing apa lho sing satu. Rindunya Wedok. Rindunya hatiku padamu kasih. Terus. Rindunya hatiku Asik. sudah tak tahan. aku datang Oh iya lanangnya enak ya. melamarmu. Wedok. Kan ku jadikan permaisuri kasihku, oh sayangku. Saya tak cekel. Terus nyanyi, aku yang cekel ngenani. Iya. Rindunya Hatiku padamu kasih. jadilah ratu di hatiku. Lah berangkat munggahe karepmu wedok ngono. Gak Mas sing ngawal mau halus-halus. Sing guri lah kok mau tekak. Lah plastiknya koyo sing masa ndagel tekan kono kene yo amang-amang nyawa. Mas iki nyanyi iki sing koyo Iya. nyanyi apa Apamu kok iso? Oh lagu sing saiki anak kecil-kecil masih cah cilik-cilik mesti iso. Oke. Cah cilik terus mesti seneng. Lagu yang viral. Lagu apa itu? Statue aman. Wis statue. Emangnya kamu bisa wis tuwek ngono ya mudeng statue iki. Wah biasu. Lah kamu wis tuwek ngono dolanan TikTok bareng. Rotok dek. Deno. Bledos. Oke. Salam cuek baru malu. Aduh adek ini Mau juga abang yang rayu rock dik. Satu salam cuek baru malu. Aduh adek ini abang yang rayu. Salam cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Satu salam cuek baru
mohon maaf tamu undangan semuanya. Malam hari ini kakak saya stepnya umat. Rock kuwi goblok rock. Lu nganti ngene-ngene. Ya apa mau iso koyo Lah aku. nek aku yo versiku halus to Mas. Nah, awakmu kan rock, aku yo versi dhewe. Piye artine? Arabian. Coba coba. Status Aduh ajak ini mau juga abang yang tidak Aduh ajak ini mau juga abang yang rayu sepenak. Ngono ya, iso penak ya. Anu penak. Betra kowe karo aku. Boleh. Apa? Gede bong. Aduh abang itu baru kita berdua. Oke. Kamu duet jenengan satu.